Timur. Ayo Pak Ica. Ayo bawa awali aja lah. Rusak tukulnya. Sing banter. Mik. Sik. Aku jaluk banyu, Mas. Anu, parem. Jaluk duit ora? Piye, Mas? Jaluk duit ora? Ya jaluk nang kos. Banyu putih ya. Penting ora arak ya. Iki bae mengkis iki. Iki. Kresek karo malam se. Ora, gurene nang dhewe. Kopi rana iki. Mbah Lurah yang menang iki. Mbah Lurah. Jenengan jumeneng Mbah Lurah. Niki Mbah Sosro nek jembatan jenengan mboten jumeneng, Mbah Sosro mboten purun mantuk Mbah Lurah. Lah, aja kok sedekap mawon Mbah Lurah. Ya. Abot Mbah Lurah niki jan. Mbah Lurah. Jan nemen Mbah Lurah. Piye Mas? Mbah Lurah diparani? Aja, kingkom jenengan jumeneng piyambak napa kula parani diambung? Mangke nek kula mriku kula ambung Pak Babin karo Pak Dande mesti meri. Mbah Lurah mboten jumeneng saestu niki. Yo lah entek mbah duit mungkin yang usahamu Pak ya. Nitekku golong kumbing kok ya. Iya Mbah Lurah ora betul tenan iki Mbah. Mbah Riyadi ya Allah Mbah. Ya. Segene gen. Raketan golek pangan 10-an ya sing ngene iki lho Mbah. Ya.